teko teko tembok entek-entekan tembok sing sing nika pager apa celak kuburan iku. Heeh, lah kok mbale, lho Pak, nyapa? Lah nek macane ono macan gedine sak sapi nyokot belung. Masih bersama channel Dewa Misteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini dulur-dulur, sekarang saya jumpa dengan Bapak Seni yang menjaga gedung ini. Angker lah dulu katanya. Ini gedung yang pernah digunakan TVRI, tapi sekarang sudah tidak dipakai lagi, masih dikosongkan. Nggih, ngoten Pak Seni. Ya, ya, nggih, nggih. Ya, ngoten Pak Seni, niki kan mitose teng mriki gedung niki kan angker. Lah niki nyuwun napa niku ceritane mitos-mitos sing teng mriki niki wonten napa mawon. Kali sejarahe mulai berdirinya dan napa nggih? Enten sing jogo niku sinten mawon ngoten. Oh, nggih, nggih, nggih. Niki kan ngeten nggih. Ceritane pada waktu tahun 1976. Nggih, nggih. Dalan niki senes anu mboten wonten dalane. Tasik alas nggih, nggih, tasik alas lajeng badhe dipun damel TVRI niki dibangunne dalan tahun 76. Saking mriko saking desa saking desa nika. Terus tahun 76 nyandak yang tahun 77 niku pun dalan pun dadi. Nggih. Lajeng gedung TVRI niki dibangun. Lah terus dibangun niku nggih dadine nggih tahun 77 bulan 11. Ngaten. Oh, nggih. Lan jenengan niki tugase teng mriki keton pinten ngaten nggih? Nggih, kula tahun 77 bulan 11 niku kula dipanggil wonten ing lokasi TPR ing mriki. Oh. Dan terus kula kan jaga wonten mriki kula kalih Pak Ruwae Pak Moani. Oh, Pak Moani. Ngantos tiyang alih. Nggih, sak menika sampun sedo. Lajeng kula niki dikenetap enten mriki niku mulai tahun niku. Terus tahun 1928 niku ngantuk. Pinten 12 2008. Napa 2078 78 2078 niku kula tekseh nganggur nang mriki amung jaga terus jaga nggih. Terus lajeng tahun 1979 niki TPRI mancar pada waktu tahun 1979. Oh, 79 itu mancar ya? Nggih. Mulainya tanggal 29 Juli. Oh. Tahun 79. Berarti temen itu sampun asal 35 tahun jenengan jaga niki. Kak sampai saat niki nggih. Saat niki nggih ngeten pada waktu kula nyambut damel wonten mriki. Terus kula niki nggih sak derenge wonten mriki niku kula kisah kula niku. Nggih. Kula niki wonten mriki pada waktu pun mancar. Mulai mancar kula sakit. Sakit mripat. Teng mriki nggih namung sisih. Namung sisih sing kiwa napa? Nggih sing kiwa. Sing kiwa nggih. Pak Moani pun nggih sakit mripat sisih tengen. Nggih nggih. Lajeng sisian nggih niku. Sisian nggih. Lajeng niku terus dalu-dalu nih kula niku diparani tiyang. Nggih diparani tiyang niku sing marani niku lare wedok
kalih bapake, tapi bapake mboten wani nyedhek kula. Nggih teng mriki bangunan mriki, teng bangunan mriki. Niku sinten, Mbah? Lah ketawise niku nggih basa lelembut wong anu kula kan mriki mboten purun. Nggih. Tangane kok keduan. Enten putih anu mangkene teng ajeng mriki. Heeh, ngarepan wis samping pintu iki. Oh, nggih. Aku wis ya ngene, ngene Dek, aku diomongi karo cah wedok iki mau. Nggih. Awakmu, Pak, sampean kon nyedhok karo bapak. Lah kula jawab, nggih nggih. Jawab kula ngeten. Wah, aku kan nyedhok bapakmu. Kula kasar ngeten ya, sampean. Oh, nggih nggih. Megah nyedhok bapakmu. Bapakmu lek pengen nyedhok aku nrene. Hmm. Aku ya ngene iki lek ngomong. Nggih. Terus dia kowe ngomong karo bapakmu kono. Ibu balik rono nyang. Langsung mereka malah terus nanti bapak ini. Nggak doang itu kok ini bapak kon balik nih. Terus sanjang berikut nih. Ngomong ini awakmu tetep kon nyeduk ibu bapak. Kulo tetep buatan buruk. Terus dong sing terakhir masalah niku. Ini aku kon kulo nuwun. Oh kan pamit. Jadi caranya nunggu teng mriki niku kan ulok salam riyen nggih. Heeh, kan kula nuwun. Ning aku ya sing mbantah. Oh. Kula nuwun aku ndak iso kula nuwun ya apa kula nuwun. Terus bocah wedok iku mang ngomong ngene. Kan pangkah dipasrahan bocah wedok kuwi kan bapak. Tapi maujud tiyan nggih. Maujud manusa. Lek ndak iso kula nuwun iki cekake awakmu kan suguh. Ngono, lek suguh bareng aku. Lah kuwi aku mak biar baru anu baru tahu paham juga ya kuwi tak terus tak tekoni wong nggo wejang aku ndak nggih iki lho jam piro awakmu pas nyeduki aku iki dalu niku pas dalu iki jam 4 isuk lho Pak. Lha terus ditudohne aku jam nggih jam 4 tenan aku baru mulai mulih kuwi pas ku langsung teng kriyane jenengan nyang omah dhewe mulih ngomong karo wong wedok mae aku ki lan pemancar ki mentas cedhuki wong wedok karo bapak ini gak nyedhok aku nggih terus aku pripatku lara ki kok kon suguh wis terserang kon suguh nggih ngono lha suguhe piye wong wedok tekan ngono suguhe ya mestine nggawa sego anget. Oh kan istilahnya kan sodakwan kan ngoten ya sluri selamatan terus akhir kata masalah iki nggih sore aku gawe sego anget rene nggih lah terus dong engko sego anget rene tak celukne tak jakne marang tuaku karo bapak Paimen bapak Paimen kakangane bapakmu Ani nggih nggih terus ning kene dislameti ya tian nggih terus dari kuwi aku turu. Wong ngene dilem. Turu jam 09.00 keng lilit wis mari blas. Jam 09.00 enjing. Bengi dalu. Langsung jalan. Langsung nggih niku waras nggih. Waras kabeh nggih wono wong loro kuwi waras kabeh. Mari lorone kan sisihan. Oh nggih. Lha iki lho sing aneh ning kono. Lah nggih kan berarti kan GoIP teng mriki kan ngoten niku. Berarti kan nggih kathah cerita-cerita teng mriki nggih. Lek cerita-ceritane memang kuwatah niki. Niki lha nggih cerita sing teng mriki kan wonten kuntine, wonten tiyang sepuhe niku nggih. Kan kathah tiyang niku. Oh iya iya akeh ngoten. Nggih. Ning kene iki jarene wong kuwi sing jarene lho. Sing nunggu ya enek wong lanang enek wedok. Tiyang putri. Wong wedok. Lah terus si, iki nyeritane sing akhir-akhir ya. Nggih, akhir-akhir iki. Iki kan nek wong menara ning kene iki diketok. Oh, di anu sade kali. Karo pihak TPRI didol. Dong diketok rusak malah iki. Rusak. Donge didol, dilelang, dilelang nggih. Lah kuwi sing nunggu kan wong ngunut sing jenenge Pak Naryo kuwi. Pak Naryo. Heeh. Mara tuane sing tuku menara iki. Oh, sing borong niku. Heeh, sing borong. Lah dong jam 09.00 bengi ya yo tak baturi ning lawangan kae. Nggih. Tak baturi iki dheke kok nggawa bedil arek bedil golek ayam alas. Biasa berburu malam ngoten nggih. Berburu malam golek ayam alas
Ya sak durunge ya tak omongi lek ning kene iki enek macan, tapi macane macan embuh. Aku ya ngono. Nggih, mriki nggih wonten niku nggih. Wonten. Anu niku. Nggih. Lah terus unuk-unuk kuwi ning ngarepan kono kuwi teko teko tembok entek-entek tembok sing sing nika pager apa celak kuburan niku. Heeh, lah kok mbale, lho Pak, nyapong. Enek macane unuk-unuk macan gedine sak sapi nyokot belung kok. Beh. Boten lajeng ya tiyange Pak sinten niku? Ndak, Pak Naryo. Pak Naryo. Ndak, ndak, ndak mlayu. Wis sak durunge ya wis tak omongi lek ning kene iki papan iki ya ndelok lek papan kaya ngene ning barang gaib oke ning kene iki. Oh, mari nggih mriki tebih kale desa nggih. Heeh, lek ya mesti mriki sian kan anu to, Mbah Seni napa niku alas wingit kalih Gong Liwang lho. Cara sejarah ini. Ngene masalah kuwi sejarah e mbiyen iki iki duduk ora rata ngene iki ning putuan dhuwur gunung. Terus TVRI pihak TVRI survei ning kene sing kena paling tertinggi mriki. Kena tinggi mantau teko ngendi-ngendi. Lah iki di dian di drel cara mbiyen dibom ngono di bedos ning di bru bledos ning watune wis ora karo-karuan ora mari. Nggih. Dadi ne iki terus dibangun nalika bangun kuwi ae. Nggih, enten kisah pripun, Mbah. Kisahe lek nek pas bangun iki wong klaten iki klaten cedhek ngene. Nggih, ngandhap mriki. Nah, nek sing nang kene golek ora ketemu. Dipeto ya mestine ya dilekne anu barang baru sing ngene iki apa. Golek ora ketemu. Terus temu-temune iki sore pun sonten. Ya ya nyapane nyambut gawe ning kene. Sakjane iki ya. Heeh, ya. Tapi tiyang kan mboten ngertos, ndak ngerti golek ya ora temu. Ruwe iki ya wis ora ya dikirim digolek ya ora enak. Mboten ngerti. Ndak enak nggih ngoten niku. Kayak ngono ki lho, kene iki delok lek anu ngene iki. Lah nggih. Ngeten iki lek mboten nanten critane kon jaman modern mungkin anak putune mboten ngertos, wis ora ngerti blas. Lah nggih. Ora ngerti blas. Damel sejarah. Iki kanggo sejarah. Ceritane kaya ngono kuwi. Lah terus sing iki sing baru-baru neh. Nggih. Wong Surabaya pihak TPRI kan rene. Anu saking Surabaya mriki. Nggih, sore-sore bengi jam 7 sore. Dugi mriki jam 7. Kene ya jam 7 bengi. Kali jenengan iku. Ya karo aku. Lah terus sing ning latar kuwi dhek nek kan ning latar. Yang kali lho. Tunggal. Wong akeh kok. Ning sing di anu ning kono kuwi didumuki wong wedok. Pemasane iku. Ya memang enak dicoleki memang wong wedok. Yang ayu ngoten piye? Lek ayu orane mbuh piye ora ketri. Dia iki mlayu nyedhek aku. Wah, wong wedok ndumuke aku. Ngono. Dadi nek aku dhewe ndak roh lek karo aku memang terus terang aku ndak pernah roh ngono. Tapi kan ceritane saking kanca-kanca ning jenengan kalih tiyang-tiyang sampun mriki kan kuwatah. Oke, niki kan asik sepenggal mawon dereng kata malih lah iki diceritane. Oh, mungkin besok lek wis aku iso cerita wis akeh kuwatah cerita. Sampun malih. Nggih, Mbah matur suwun. Iya, wis mugi-mugi bermanfaat nggih. Ya, wis. Oke, dulur. Lain waktu kita sambung lagi kali Mbah Seni Gembong penjaga TVRI yang memang kalau nggak percaya monggo dulu-dulu bisa kesinggah sini untuk survei lokasinya seperti apa, nanti biar Mbah Gembong yang menceritakannya. Oke, sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam misteri.